gara-gara aku sekota turu kene mas turu kene aku biyen tau omong tak gene kamar tak gene kamar aku tak didoi yo dilem mriki eh luwe cek cek kon turu kene enten tenan yo heeh eh turu kene turu kene turu kene aku tak izin bojoku ngeloni aku sekota yo ta di den ngadek kok Den, gini kita Den. Salam, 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 salam. Cis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama ini sinten? Kulo kepareng asmo Deni Yusuf Gus. Mas Deni saking Bendosari Keras Kediri. Mas Deni Yusuf owner saking bengkel variasi 99 semen wah lemah promosi nah, tenang terus kue ini panggah ngono terus ya Allah wong kue stalo nih kayak gini gitu aja kayak ngono loh kada percaya loh nah aku mangrang ngapusi kayak ngono loh kentosi opol dos dos eh kanu Den jenenge panggilannya sopo Deni kula Gus nah jenenge ini sepirang tahun aduh supaya kula Gus apa pirang wulan rong enek setahun ya sampun kalih tahunan omahmu ngendi to ngadi luwe Bendosari Bendosari kecamatan apa keras Bendosari keras Gus sampeyan istiqomah malam apa insyaallah Senin malam Selasa kalih malam Jumat Senin malam Selasa karo malam Jumat seprono sprene ngaji kaya sampean nek sampean iki mlebu kategori sing masa lalune rada lumayan apa ya biasa-biasa ae masa lalumu piye Den piye ora jujur jujur aku mang ya jujur lho iki mang aku cerita iki mang jujur lho Pak apa ya gak apa ya iki herian masa lalune radi kenging napa nggih rencang-rencang sing radi gak bener ngoten Gus berarti ini nyalahnya kancamu kanu golongan Gus ngapunten nih ini mulai udah ditintek nih ini nyalahnya oh keliru golongan oke oh iya terus sing kok rasa nih gini ini apa Den kok tak sama kan sampean istiqomah tenan sampean oke pangestu nih sing kok rasa nih apa jujur Den yang kan kalau rasa nih ku adem ayem ngoten terus lek ibaratnya waktu kerja ngoten pas ngelembur ngoten umpami badhe mboten temriki ngoten ni malah bah, gak penak alas panggah nekat ngidul ngoten nggih terus malah nganu Gus ingkang penting saking ngaji tumpun jenengan niku apa njajal lek umpami wonten ujian ngoten ni malah semerep insyaallah jawabane ngeten malah rada ayem ngoten rada tenang ngono ya nggih tahu diuji ya nawau. Lah niki ingkang badhe kula tanglet nih Gus. Poh, apa iki? Lah angel apa ora iki? Kok jawab Pak Yai kok e? Nggih aku. Piye? Nggih ngapunten sakderenge nggih Gus. Iya. Wonten suatu tiang niku ditinggal sedo bapake terus bibar niku ditinggal sedo ibuke. Jane tiang niku kuwi mpun ikhlas Gus. Heeh. Ikhlas. Aku tiang niku maksudnya nggih ya wis tiang tiang kuwi lah ibaratnya tiang niku tiang niku pun ikhlas tapi kangen mekan Gus angsal mboten Gus oleh lho kangen iki kan tondo tresno to Pak nggih kangen iki kan tondo tresno berarti awakmu pancen tresno karo wong tuamu pomo awakmu nggih pomo awakmu berarti kan awakmu tresno pancen karo wong tuamu lah uang ini tresno ya kudu dibuktek nih bukti tresno ini apa lah ketika orang itu sudah ditinggal orang terdekatnya meninggal dunia buktek nih rasa tresno ini yun dungak nih pak dungak nih dungak nih idha mata ibnu adama in koto amaluhu illa min salas nalikana anak adam nikuis meninggal seluruh amalnya terputus salah satunya yang tidak terputus adalah awwaladun solihun yad'ulah duwe anak sing soleh sing gelem dungakne wong tuane kuwi mang sing dikangeni kuwi mang
Artinya apa? Nek awake dhewe iki ngirim donga kuwi dadi jariyae wong tuwa yo an sak liyane awake dhewe entuk ganjaran. Kono ya entuk ganjaran, sing mati entuk ganjaran krono duwe anak gelem dongakne. Mulane tahlilan iki sing wajib kudu tanggane, Pak. Anake malah ngerokok ning ngarepan wayah tahlilan. Dul. Monggo Pak, karo dum-dum rokok. Hitungi warisan kayak cangkeme kayak. Marah debat warisan. Sing paling wajib itu tanggamu. Wa anake kuwi lho. Zaro ning wong tuamu. Nyekaro kiriman kembang, kembang sing teles kuwi iso ndongakne wong sing wis ninggal. Ngono. Gak iso tahlil Fatihah. Gak iso Fatihah. Ya sahadat to sik ae. Eh piye jane mosok ra iso Fatihah. Wis ngono kuwi den. Kangen ora apa-apa, malah kangen kuwi wajib. Anak sampe ra kangen karo wong tuane bahaya, Pak. Anak apa kuwi? Mosok kerasakti metu ka watu. Tenang, aku dhewe aku lho ditinggal bapak kuwi kadang ya kok uangen ngono. Sujono aku kuwi tukang ngaji. Nek cacah ngene kan kangen, gayane kangen malah mendem goblok. Bocah menduk. Kayane kangen kula mboten kuat Gus, malah mendem. Wah. Menolak sadar untuk membrodol kuwi. Gus, bocah eh tanglet malih angsal Gus. Beh akeh men pertanyaanmu, garemu meten. Niki terakhir niki. Heeh. Anu, ibarate tiyang niku setiap salat niku anu nangis ngoten Gus. Niku kinten-kinten salate diterima mboten Gus. Mergo kelingan kangen niku. Wong ibadah kuwi sing paling apik yakin nek ibadahe diterima. Wis kuwi jawabane. Yakino nek ibadahmu diterima. Ngono ae. Adang. Lah kowe iki nangis e krana nyapa kepitek kancamu piye? Niki ibarate tiyang niku ngoten Gus. Wah wow, iya. Nggih, yeah, ibarate tiyang niku ngoten. Iki ra tegang to, no. Ra tegang. Dari ade mentelon jota si Deni ya ora. Wis kentus entek-entek mari ngaji iki. Bar ning sendek ning gerbang ngono kentus. Wegel aku ngaji iso deleming. Meri karo rezekine kaji beki to. Lha kok kira malaikati mendo kuwi. pripun Den? Nggih. Tapi ngono kuwi, wis ngono kuwi mang. Aman Gus nggih. Nangis apa nyapa moro-moro kelingan. Kita itu kelasnya kaya dhewe iki ngibadah ora usah ngenteni khusuk. Maca Quran ora usah ngenteni karo ngerti artine. Kelasnya awake dhewe karo au ora masalah. Iki kelasnya awake dhewe. Lho, kelasnya awake dhewe iki zikir aja ning ati lho, Pak. Urung kelasnya awake dhewe iki. Zikir ya karo muni awake dhewe. Nek ning ati turu nek kaya awake dhewe. Ya ora? Kok takoni wong. Lho kula niku meneng zikir lho Gus, ora percaya aku. Turu kowe. Nek kelas e kaya awakmu ngene iki, zikir ya kudu ngelesan. Ngoten niku, ngibadah wis kok yakino. Yakino tampa. Cakene kan akeh kadang. Krana bengi mendem, tak jajah jamaah ngilang. Ora enek. Enek. Aku paham, kuwi kok wedi nek salate ra diterima, kan ngono to? Oh, jadi wae harus tak ajak jamaah. Ayo jamaah, subuh. Ilang dhewe-dhewe. Paham aku nek kuwi mang mendem. Bocah mendem ora nek. Mentolo tak tutuk kontol dia sih. Tolol-tolol budrek aku. Aku iki mulakno ya, Cak. Aku iki ora usah kok dongakne sehat tok. Aku ora usah dongakne aku rezekine lancar apa piye gak usah. Selagi sabilu tobah ini masih ada, dungakno aku ki sehat karo kuat kok eloki. Wila. Amin. Ya ora? Lah aku kan tahu to, tato iki ngene. Pak tato iki lho. Gus ya Allah, jenengan ampun sakit Gus, jenengan kudu sehat Gus. Ya dungakne kula. Jenengan pengen didungakne napa Gus? Dungakno aku kuat kok eloki aku ya. Kono ne, mau weneng rawengut. Kuatuan miso. Wis bocah adunya malunatun. Wis
ngono kuwi Den. Tapi pokoknya bahagia, wis to, cah kene kudu bahagia kabeh, seneng kabeh. Amin amin. Pangestune Gus. Heeh. Sepurane sing akeh aku. Sepurane sing akeh. Wis muga-muga istiqomah. Amin amin amin. Nggih, ngono Den. Wis iki ono apa? Wah, Mas Dafa. Niki kata-kata mboten Gus niki. Iya iya iya. FYP ya. Iya, FYP. Ayo Den, ayo Den. Iki kamerane. Wah, sampai Yahmi ini, wengi tenan iki. Tapi penak. Kata-kata hari ini guru tidak berjanji setelah sekolah akan sukses. Dokter tidak berjanji setelah suntik akan sembuh. Tapi Allah berjanji setelah kamu memperbaiki ibadahmu, maka Allah akan memperbaiki kehidupanmu. Oke. Okay.